Bismillahirrahmanirrahim. Punika fadilah utawi ijazah saking Rama Kyai Khalil Bisri. Ijazah sholawat Jibril diterusno maca kuncine doa sholawat Jibril. Sadurunge maca sholawat Jibril ping 500 utawa ping 1000 dibanjurno maca kuncine Allahumma inni as'aluka wattawajahu ilaika binabiyyika Muhammad nabiyyir rahmah ya sayyidi ya Muhammad inni atawassalu bika illa rabbi fasafi'hu fil liqadha'il hajat wahia. Diterusno ngucapke apa hajat panjenengan utawa hajat sing dikarepno. Makaten punika fadilahipun sholawat Jibril, khusus kanggo hajat rezeki, kekayaan lan liya-liyane. Matur suwun nika fadilahe sholawat Jibril saking Mbah Khalil Bisri. Sadurunge ngamalno kudu tawasul dikhususo karo Rama Kyai Khalil Bisri. Makaten fadilah saking kula Mbah Pri Mayang.